Godhongan Sugihan Toro Grobogan kulo dadi Dimas Bagus. Wah, mangke. Nah, kalian Romo Yai sinten menika Mas Mul? Mbah, wah. Mbah Dakiran. Oh, Dakiran. Menika sampun cinaket kula Mbah Kakung. Badhe ngersake napa Mbah Kakung? Sinom Mas. Sinom. Okay. Nono nunuke. Kok lha piye? Nunuke barang to Mas. Ya cakepanku kuwi kok ya ngayal masuk ya. Nunuke ra ono. Oh, nunuke ora ono. Sing ono ini Mas. Monggo DMB cahyane ta diaturke, heeh. Kan ono sinom, kalih pinara. Nem cirolu, note sapa? Pinter. Rasane pripun rasane? Ayem mare. Ayem. Wah, matuk cocok ya. Nek wong iku ditangleti kok nggawa senyum apa ketawa berarti cocok, Dik. Cocok nggih, Mbah? Sampun. Oh, sampun. Sampun cocok. Wis niki pun berarti. Niki pun berarti lagune, Mbah. Derek. Oh, yo ngerti maksudku. Nggih. Mas nggih. Heeh, lanjut. Sing penting karo guyon ben sehat panjang yuswa umure ya. Gusti Allah sing maringi sehat ya. Siji kok nomor loro matur nuwun karo an sing ngersakake mangung ngersakake apa tur kok diwenehi apa ora gerek ono awake dhewe manut mangke. Nah Kapati. Mas Mul. Iso ora sambut jak aku Mas Mul. Malam minggu Mampir boten. Ya.
mboten, Mas. Mampir. Heeh, kancaku kene iki akeh lho Dik jene asline lali kabeh aku. Iya, heeh. Diaturke. Sarasule sik Dik. Pripun, Mas? Mau iki sing siji ana sing bojone loro, sing siji ana sing bojone loyo. Sing bener sing ndi, Mas? Lah iku manut kok garikan kok. Nak loyo iki ora matuk ya ora ndang-ndang sat-set. Bojone loro gawe loyo. Loro ning aja loyo. Ya, kuwi cocok nak kuwi. Kuwi iso ngepasno nak Dik. Kowe ketoke to kulino kok, Dik. Aku Heeh. nganu Nganu. slot pinter Oh, Mas. slot pinter ya. Aku tak neru maksudnya. Iya. Pipo pabrik yo. Menika sampun rampung Mbah Kakung.